Sida Mukti Becak Pati Mas Sayono Mbah Sagi nyun sewu tek wengi men oh tabrake wae sore ya buat becak pani ora ya manut moga berkadang ugi ngaturaken juga rawuh Pak Yoko Bapak Said Abbas Bapak Beki monggo Pak Beki oh Pak Desawal sing tanggal 3 rasa tunduk Gambyong tanggung tukang gigi Pak Desomong kapuk mendung monggo monggo Mas Nardi katone dibeni nyamping Kang Sida Mukti temantene kirap dibebayang kari Binarung Kang Pradangga terus angrangin katon wibawa monggo Mas Sarwanto gandhen protokol kondang kene cedak Kang Rayi Pak Giman Caleg Kepala Desa Kaliwedi monggo Pak Guru katon Edi Pehedi nyamping Kang Sida Mukti temantene kirap dipun bayang kari sinambung Kang Pradangga terus angin payah sore ya Yi ayo yuk malek ngombe mul Mas Nardi dek demes semen iki ketemu rasa tunduk Mas Nardi yo iya nenananu lagi sidrun sing tak rasa lagi mangkat halu Pak Giman mriki Pak Giman RT nek ndi piantone iki nek dhuwur ngono melek ya Yi jan gayeng tenan Pak Giman itu gone para pakar-pakar seni Blaske becak pati sitok kas Bung Tigaram sedina utuh malek meneh
pati lakune alon prasaja sing nyupir sopan santun tata krama kenjotaane kadek mantep ora ngersula tumpakane kadek alus penak dirasa oper yayi ngaturaken jeberawuh sedaya keluarga saking Plantara mboten kajebat manipun terminale mapan eksise pundi yu mbak yu karepmu piye yayi purun mawon waton kula boten rugi beda pati rina wengi golek rejeki